Keadaan buli pisan. Mboten nabrak nek niku. Mboten. Beli kan ngantem nganu niki ya. Ya sing anu abang ya. Bos. Sing lambine abang. Wong guling apa yang patah ora nang kesel. Wong kula gebar kok. Ya Allah ya Allah. Are besoke niku ngantem niku. Jur kocone digone kan ngono kuwi. Antara di kaya ngadak ya cara ya. Lah secara ning orang ini nak mundur. Dilarang. Yo ndase amo. Ndase amo. Raine amo ndak. Nek pusing kok ngene Kang kok. Ibaratnya ngene Kang. Kok kene gulu. Kok kene kok sumire gulu. Guling. Guling blek kok kono ka balik rono kemana. Iya, pernah bar ngono. Oh, berarti kena watu niku nggih. Balik niku nggih. Ya. Gulinge anak liwat kalih. Lho kuwi kok sak sembur ngono. Ora tok kuwi gak iso metu sik. Ora kabeh kira sing wong mungkin ndur kabeh. Ketinggian antara ngono ku mawon. Sing ngrungok dhuwur awite mandi mbeli lagi. Ora ngono ku mah. Anyaran. Iki aku di krak-krak ndek ambekne kok. Menhiru. Iki lah kelurahan kan ya jarang. Iki lah wene jeng miring iso go mrene ya nek nerangan aku luwaran telat ana sirang-sirang ana SNK ana dompet itu. Ana. Amrone lah. Senengane panen. Panen. Aku ngene aku mulyas dulu. Terus aku ngurusi wong sing rumah sakit mah. Terus aku cuma apa ini kene. Iku lek yang napa nembang, Bro. Oh, tutup warungnya mah. Oh, ngendi Pak iki sing anu kene ing ratu. Sekatu kene ing. Anu, kedah. Kapan bangun tekan ini? Sebenarnya apa bilang? Ide tekan sih. Jam 10. Iki urut dicipuk jenenge. Kenang-kenangan. Masalah lakon yang aku telu iki lah kok lakone derek Mundure tahun derek mawe. Dhisik montore malis nang Semarang kono nang Tol Bawen. Nang Mogok nang tengah dalan. Iya. Jarang nang mungkin, Mbak. Bisa gemala ngambil kae ya ambil Mbah Seto kae. Gak usah derek digeret terpasir kae. Ora ada di kok. Tolong terpasir warang Ini kok ada. Tak tinggal kok karo satra mantel liyane kok. kan. Ditinggal satra motornya kae. Wis balik wis. Dibalik sama ngebiak. Kan danda ya alhamdulillah randane. Jauh tak robet. Kayak lapel lah. Ya kurane lebih tak ndang. Jam pira? Wah, biasanya kan dibuka nang toko lek ya. Bojone telepon bapak nang film Mas. Handphone Pak, tapi tak buka penting mah. Susah wis ae. Oh, kamu. Aku tok kene lho, Mbak. Ayo kuwi sing Jam berapa? Kopi, Mbak.
Tangga mau kedua lagi enggak? Tangga itu roda aja kok. Pindah lurus. Dhewe malah iku apa? Udah dhewe. Ya enggak. Diduren enggak? Nambah. Ora tambah salipan. Ya. Itu ke sana kali enggak sana ya.